Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bil billahi sholatan ibatan bidawabi mulkila
wajib kangge Jumeneng kru. lanang wadon loro ngelmu wajib kangge lanang wadon loro ngelmu aja lerene yen durung rusak bodhomu aja leren yen durung rusak bodhomu Ilmu iku ayu kaya widodari. Ilmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. wajib kangge lanang wadon loro ngelmu wajib kangge lanang wadon loro ngelmu aja larang yen durung rusak bodhomu aja larang yen durung rusak bodhomu Ilmu iku ayu kaya widodari. Ilmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. Urip mulya mulya kaya nang suwargi. ayo ayo kanca padha tata kita wis ketekan jaman Pancasila atasan ajana kita wis tua ana nyatane lan ana begetine kodhek lan cekote padha tawa-tawa monggo sami perasa kodhek lan cekote menanging sejatine isih para muda ayo jajut tali wondo melu jojo pembangunan negara aja wakani kangane guna ego ngambesi barang elekawani ku sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan raja elekawani ku sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan raja. Ya Ervani roce kabar wangine biar kumilar aja sira mengo miturut dawuhe pangeran Monggo lageng kang sekeca sira ning alam donya. Uwe pangeran Kak Irfandi Roce
Critane sawijining dina mbok sura menyang ana kutha ralali kanggo kacamata lapene ya mung peka yen ngenang sakebel susure yen ngenang sakebel susure Kayu manis mas digawe saka ireng manis mas duwe sapa kali sayu akeh dayane bocah ayu sapa sing duwe aja cuit amanos wikatan cewek ceking mas kaca sobatan kelap kelip anak-anakku namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawe dari pangeran. Ayo prokonco Bali, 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 Bali. rukune Islam yo iku lima sahadat
kaping telune bayar zakat kaping pat poso kaping 5 kaji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran nyuwun pamit sadulurku kabeh moga-moga